Jawa Parimangan dikak Gusti Sastra Manajan. Ayo ngomong temen kok. Pati Sosropati kawula nonton bareng nimbali ngrati lopon Pati Sosropati. Lega rasane atiku, Go. Yen aku kasembatan urip bareng-bareng karo wanita sing tak tresnani. Oh, gandrung yo, Go. Wong abi gandrung ora peduli ndodo sing ngono. Wong anggere nyenengi ora peduli dunyane inflasi. Wong lanang anggere gandrung blobo wae kumat. Wakil serombongan gratis kabeh. Sing pun kaya niku mrene tembangan wong yelo gandrung ora peduli ndodo sing gunung. Wong yen lagi nyenengi ora peduli dunyane inflasi. Najan ora duwe duit Rewangi utang-utang Sarene wicucu Opo-opo duwe ke wong loro Jadi kuwi ya, Bro. Lah kuwi aku lagi kesandang loras ngono, Bro. Lalitan bisa lali tak lelipur sangsaya branta. Wanita pundi ingkang dipun tresnani cobi blaka mawon. Ngene, Go. Aku tresna kalawan Perdiwa. Mumpung iku ana jalaran Galoca bakal bangun gapura. Aku dipercaya dadi senopatine Prabu Buantara kon mateni Galoca. Yen Galoca mati, randane tak boyong, jobong boyong. Kaya ora ono biasanya kan sering dorong kalau dorong ya ketuluran penyakit drona. Nun sewu lah. Iya dong. Ayo orang nompong lah. Perawan irang-irang. Orang perawan irang-irang. Ya kok terima-terima. Ini harus pakai nih Galoca. Dan Galoca luputnya karpun. Dengan itu mboten enten. Umpamanya penjajah di Senopati nun sewu lah. Ampun marah Perdiwa itu sampai kemauan rusak pagrayu. Bedol kekangangi Jogodonge ngrusui bojone wong liya iku luput tumrap paugeran agama. Ya luput tumrap paugeran negara. Negara ngendi wae mesti nglarang karo wong sing seneng ngrebut bojone wong liya. Ini kula ampun lho. Kula sing dadi pendherek penjahat isin kok. Cara Pandhita Durna kok pripun? Cara Durna ki gagah-gagah wong lanang yen bisa ngrebut bojone wong Pandhita gemblung. Dona tetep. Pokoke iki karepan ngomong bener iki ora dadi pengaruh.
nyata kamar makhluk nari muka nidokna barang sing apik jan ora digunggu ora arep lambe mesti manganting sak orang kowe nganti muncu-muncu kowe wedang ampun amin ora tak guru sing tak gugoni tetep Pendhita Dona bener Drona Drona uripe kepenak ning angger gugone cangkeme wong piye karo wong piye uripe tasak seneng ora lakon. Nah, dunya ora digawa mati. Urip mung sepisan seneng ora lakon wirang. Kedah keturutan kutuk. Gage wong lanang wis saged ngrebut garwanipun yang sanes sing bener kaya kowe. Mboten dosa apa. Kok sampe panganan apa lah? Wis manut Drona aja gugone tangga. Aja gugane sarame takye. Ki wong sing tukang ngendondoni kekarepan wis mangen dosa sing arep nebus dosane Drona. Budal. Sewulan jenengan kok pendhita kok. Ya. Sing arane Drona tukang cukur sapa? Jajal. Kula takon pendhita niku napa? Papan diwada to putih. Dene ngerti. Papan wada putih pendhita duwe kewajiban ana pitu apa wae. Siji Anuraga. Seneng napa brata? Ping pindho tresna sing ring sesama. Ping 3 jare becik kulate manis, ping 4 ing cipta demen tetulung. Ping 5 adoh ring penggawe citra, ping 6 ora kena duwe sifat meri lan drengki. Pitutan. Kena nggung diri kudu ora kena mamerake ngene. Lho, sifat pitu kuwi sing dilakoni sing endi? Ya ora ana. Anu jargon iki. Nun sewu lho ati-ati jenengan nun sewu lho. Wis tambah umur. Eling Drona. Eling. Wong urip nang alam dunya iki ibarat kaya wong mampir ngombe. Ibaratnya mampir ngombe ora suwe, suwe esuk nang alame kelanggengan utawa nang akhirat. Wong nang dunyane uripe mung disia-sia kok ngindak jahil metakil mata angkara murka. Siki ta seneng bayu keke lakon ning nang akhirat mbokake kecemplung neraka jahanam. Jenengan pendhita, panjenengan public figure, jenengan wong digugu wong kira-kira nang bersinang arep bosok kaya piye. Mesti nang mburi arep priwe. Melas nala. Ya ora panggermung Drona kok ora masendang jenengan muridé pirang-pirang. Saben-saben muridé Drona mung dimingi-mingi arep tebusna dosane. Lah wong nebus dosa kuwi tingkah lakune barang, wong tingkah lakune bareng mateni wong. Kaya kok gumune kala jowo bayi. Wong kaya jadul kok. Ngomong ngomong. Dengan sewu lah, eling lah. Gajah mati ninggal gading, macan mati ninggal berulang, menungsa mati ninggal itu jeneng sing apik. Berjeneng apik lah. Manut karo apa dawe Gusti lumantar kitab suci nindang apa dawe ninggal larangane jenengmu apik angger Drona mati kok ora kulit terus. Angger mati ki nah. Kuburane disuwani anak putu didongakna. Muga-muga besok kakiku kaki Drona mlebu swarga. Ning nun sewu ngger utake becet iki ya. Nun sewu lho. Kuburane patok bedul bocah mali pada seni kala diumumi nang bocah mali. Kok ora sang ngomong warna-warna. Toko ora ngerti apa-apa ngerti nek ya. Kampane sing penting tutup mulut. Aja ngomong apa-apa. Aku ngerti barang sing bener karo barang liya pun ora usah diulangi nang toko wis ngerti ning tulung proyekku aja diganggu. Ya. Duit ora sori haram. Toko wis ngomong kaya kowe kok nambani duit sing ora halal aja ngasih. Ngiring-ngiringi. Mertua aku sing kaji lho.
mertuaku iki tampane kok olo sori lha kok ala sori lah ya sih gak pengen togok lah tumben orang langsung sini dan kerasa mau ngambung aspal maning namanya gizi halal bilang-bilang ya mana kaya botol-botol para pantri teng turang koesti terkata ingkang tujo layu sapi sopo takon barang aku Antarja Rogo Bagindo Bagrakon Somo Saka negara ini kutha Prunggo kawulane Prabu Sasrawana Negirmati Sasrawati arep ndi kuwatu lungar apa-apa ngrusak bangunane Gatotkaca anggone bangun gapurana wewengkon Wonotunggara nata obrak-abrik yen Gatotkaca ora trima bongkar tak sembadani uti rapowi nyawane Gatotkaca iku kadang taruna sapa sing arep rusak marang pembangunan Antarja dadi pemaran bagus rawe tak kantas malah marang putu raminggat tebat dan rontok ki kamu ayo
Sindung Rimun. Sopo Antarja aku dipyomo Sindung Rimun ngobrak-abrik aku ning dalem bangun aku ayo tanding aku rasa aku ganggu banget yo lilir katit wileteng goto kanyanggo mangondo niting benjang sangat dimincil latinya ngendali bos terus tosu bisa nyembur kae jenenge sapa go panjenengan mundhut keterangan yo aku butuh ngerti kok karo nggone trono ki monggo kowe ngerti Sarawita ngerti ngerti ya kula ngerti ngerti ora ngerti ya Sarawita ora ngerti wong kula kan manut togo menungane ya bareng karo togo sapa go nika Raden Antarja Raden Antarja motor cok gundulmu Antarja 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 anake sapa putrane Werkudara lho kok iso nyembur ana menungsa kok bisa nyembur iki wong bener nika ramane Werkudara ning biyunge Dewi Nagagini putrane Sanggang Antaboga dewa-dewane Unda bisa nyembur gini ku mulane hati-hati niki nembe Antarja iki nang jaran perusak pembangunan anamane sing sepi sapa Antasena Antasena jinate apa sumut menungso kok duwe sumut nah anak Werkudara sing patutan karo Dewi Urang ayu ya jinate sumut tau weruh iki pun ate gede dawa ireng keling-keling jebulane dulure garwanca ampuh Allah wis pokoke ngrasane ku ngrasane ngrusak bangunan Pringgondani dulure padha ora trima enten mali sapa kok Wisanggeni Wisanggeni iki Wisanggeni niku dewa penutup tetep ya dadi karo Antarja wong entuk cilik ing Trengginas persis kaya Anda jangan baru Sarawita pada baru Wisanggeni udah nengger sebarangnya Wisanggeninya terus kayak Sarawita mungkin kami banyak dan udah apa mencorong ini persis kayak kuda lah jadi kan baru Sarawita kalau Wisanggeni kayak jamin di Sigarbra
Apa ya kok? Soal itu kan bisa gini kok ya jambe di sigar berapa? Yang sigar nu bosok. Ngomong lah gini sih bener toh. Kalau bisa gini ya jauh loh. Bisa gini guna dewa penutup anak Janaka patutan karo widadari lah kowe dewa apa kowe? Dewa diuber-uber masjid. Ngomongin itu dewa itu ora kurang apa-apa. Nyampe lah kayak beberes so. Muka suung jelek pun. Kecuali asal aja dadi pet ora seprene wis sedulur karo kowe. Mawi yang uli kayu sih ya. Ora kok kowe jelek ya tekan dan iki suwe nang rasa ora cocok karo kowe. Mbok kayu sih ya lho. Ku jerat. Nomor kelingan kowe kelingan mbok kayune dadi ora tegel karo kowe. Ayu-ayu ora jonjor-jonjor. Ayu ora ayu, ora ayu anake didin. Contoh setan loh. Unggal duwene kowe truk sih. Diwadahi apa nggak dimepet. Plastik. Primen dasar, ngerjainnya bukannya mutlak. Yo, gimana lagi? Mengal tidak mengal ya tetap mengal lah. Wis dok, arep Antarja bisa nyembur ampuh aku katimbang Antarja. Aku duwe siung brojo. Aku Prabu Sosro ngobrak-abrik lek gak ketemu bangun kamu lho. Bagus. Wong gosene nglumbar malah disenggaki. Diteni ya tolong mati tuli ora mbokan. Kok iso mbokan mati ngomong-ngomong ya jelek iki. Pangapunten ujar mlampun ayo niki nggih. Nyambut gugur tempalakan urip nggih. Sepura dunia panjang umur. Ora gampang Antarja bisa nyembur karo aku. Jalaran aku duwe simran aji Siung Braja Gobi. Saya ning Siung Braja Teguh timbul senjata tawa. Ora tegas ilmu apa bae kejaba ning aku nyekel Antarja copot geseng dadi areng. Mulane kok yen kowe ngaku dewa, kowe ngaku wong pengalaman aku takon karo kowe. Carane mateni Antarja dhewe aku menang kepiye? Kapan? Piye? Aja gelem kalah. Ya wis ngerti. Perang yo mau kalah. Kon jelek. Ora ana wong perang pengen kalah. Ngomong dari luar, wis. Emang perannya aja gelap kalah. Ini mau piye? Yenan de Siung Braja tuwe. Siung Braja sing ampuh Antarja cukup geseng-geseng dadi arep. Yenan disembur ora mati. Ora mati nyatane urip meneh kok mati kepiye? Mungkin nang panjenengan perang
Jangan tanding disembur ketok-ketok mati mawon. Api-api mati, ketok-ketok mati. Dan ketok-ketok turun ke ini juga antar jogi hilang dan itu sandak copot dulunya. Kuliah pun jangan juga orang mati ketok-ketok mati. Antar jening dari copot dulu desen bolong langsung dari mati. Orang dadi yang kayak gini ya. Jenenge perang rusuh. Yo anggere iki ora dadi. Ya perkara perang jiwa ning santri ora masalah. Ning anggere toko kok dadak nidom-nidom nak pengapusane antar siapa entok-entok mati kok berarti malah minggu ini kok dicopot. Dia punya menungan. Boleh diantar, Jak. Sopo kowe? Mriki lha den, lha jeneng.